kayu pratama angin-angin gunung-gunung linggih prabawaku gunung monya segara ito gunung segara ingkang sami Hanjung Jurit ingkang anjiraosaken wong sami medal saking Siti Inggil puri minganti ginapura ginapuri Brajanala bale werti lawang butulan alun-alun kidul waringin kurung Prawadya bala ingkang sami lumampah medal saking Kori katon selo bergiti selo arane waku bergiti semut rasasat kaya semut ingkang lumaku ana ing sela-selaning selo Anda litir candra binarung swanane jidor tambur meriem ingkang pating jemledor trompet pangrempeting dipanggo gumpladaking terudaning kereta jador swaraning selat kaya bisa makah tarine grebek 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 Prawadya bala ingkang sami lumampah dhateng ing telenging panguraan Yaba Pindha tibaning Werdu Gangga Sasra Werdu arane lintah Gangga Banyu Sasra Sewu kaya dening lintah mangewewu ana ing madyaning alun-alun campuh kali lelawatan Glesing cerita jongkating wong kang amungel kawi anyerosaken ingkang sami medal pelarasan andherwati magita-gita ana ing sakjabaning panguraan den bebujung dening Raden Antasena lumampah sifat kuping playuning Raden Antasena sanggep ngendhek lakuning Sang Balarama ana ing madyaning alun-alun lamun Cinandra saking mandra candraning kaya song mlebu geni
ana brang warna-warni bakat kira gontor matarum Jermananang cipta Indra Brahma Raja Ruping kening alat-alat Bondowala Sondo langkos Wedhus brocol Antasena wong sing ora ngerti guna iku wong maranduwening sopan santun bocah sing bedugal Antasena kon kok wani Sulaya kok wani tukar padu marang aku ana Katun Ndrawati mongko ana adepane ya Si Prabu Bathara Kresna dadak wani mencicili Prabu Baladewa saka kraton Mandura ketemu pirang perkara kono wani marang aku. Kene ya Allah. Dhisik anane wong tuwa diwaneni arek cilik ya. Iku mestine wong tuwa ana lupute. Lek ana wong gerang ditabok arek nom-noman berarti wong gerang iku rada mletho. Lek aku nabok sik gak. Ngantem yo gak. Umpama aku gak seneng karo wong ayang-ayang riko, tak dilat modar bongkon. Kanca sing. Kone ini butuh apa? Kone ini butuh apa? Kok wani ndomak-ndomok nuduh aku kang gawe petenge Katun Ndrawati sak temening apa sing tak lakoni kok Ndrawati ngati peteng dedet iku kowe ngopo ngomong terus apa alasane Ndrawati kok peteng ngono ya yen kamu ora bisa nuduhno apa sing marakno peteng dedet Katun Ndrawati ora sukan marang wong tuamu tak bekuk gegermu ana kene puklek yo ben. Iya, gak apa-apa. Ngene wae aku melu ngomong. Tekaning Baladewa rene manglak nyelih golek siliyan. Sing rika seleh iku pusaka Cakra Wiludeksena ya Citaka Mahagiringan kang pancen pusaka iku ora bisa renggan saka angganing Prabu Bathara Kresna. Dasaring pusaka tapak eyang, tapak gawe eyang dewa kang yasa Sanghyang Janbanujan ora bakal diparingake marang nggoning Prabu ing Mandura. Atining Bathara Kresna diwenehna ya dosa, ora diwenehna ya panggadosa, awit sing nyilih iku dulure Bathara Kresna kang ana Mandura. Lah mula peteng dedet jagating Bathara Kresna sing garai peteng dedet ora ana liya ya dapuraning Prabu Baladewa ya Karsana iku. Waduh, ari jambal temen karo wong tuwa. Jambal temen karo wong. Ngene wae. Wong sliramu isih enom kang ora eman marang masa depanmu. Umurmu iku sing dawa. Cita-citamu iku kudu mbok gayuh supaya bisa. Nanging yen watekmu mikukuh watek jundala sing kaya ayo dibokekno. Yen pancen sliramu kuat ngempet tanding alugara sosok nyati nggolok ngelembreh waduh usito mondok ususmu ora apa kok ngomongno pusaka tak dilat bongko mati dening aku kaya awakmu ya mati kok enak rek ngaploki wong tuwek iki rek
ngayudaning Sang Karsana. Dasar kawontenaning Sang Baladewa. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Dasar pancandraning Sang Baladewa katon nglerah abang pindha sinduran mripating menteleng kaya coplok-coplok kalingan brabak bang mawingo-wingo pindha kembang wara waribang otot ana guluning pating lengker yen ngendikan jerit-jerit kaya potol intil-intile. Wah. Dasar Sang Baladewa boten saged nglampahi nindakake kesabarane sateman ndungkap ing kamurkan. Ngudang marang kanapsaning Sang Baladewa. Keloro moksa kewirangan lamun kejodi yudaning kelawan Antasena. Mundur dhateng ing Klagan. Mundure mboten teges kalah, nanging mundure pados papan kanggo nentemaken diri sanubari. Saperlu ing ngriku nentemaken panggal sendakep asta saluputunggal. Sendakep to sampun tunggal kumpul kaya mangkat-mangkat. Dasar mandeng pucak ing grana. Pucak-pucak grana ero amung sajuta ingkang siniti kulo. Ngenti tau tate kaparingan kenugrahan. Pusaka Alugara nalika mertapa ana ing Garaja Kamseh. Pinarangan pusaka kaki nenggala dening Mole. Wah. Rangkep kekuwataning Sang Baladewa yen raganing ringkih. Ing mriku sadya mbethok kembang duri. Den liga-liga saking
Bendoring pusaka maju ana ing payodan guyuk lakak-lakak manggen pucaking samono Raden Antasena kecandak astaning sang bro Baladewa Arsa den tunjukaken kaki nanggala nanging tulaja kat anggone nunjukaken Raden Antasena ora tumama sawening bangsa landhep rasasat ketul ana raganing Antasena dalah Antasena iki sing kok njaluk wong nonoman ora duwe nuwun sosok kaki nanggala tata wong saiki lingkut kota iki mampu banget Antasena tatak wani marang wong ndang. Ngelmen-ngelmi engko Antasena. Engko ambek kaki nenggala sosok kaki nenggala waktu. Pondok kuwi. Aja wani karo satriya ing mbok. Tanah merah Surabaya. Wah, tak sosok dodong itu. Tak meligo kas. Antasena maju maju legane tampan ono kaki ngono iki semuanya tak anggap yen umur murangkep nyawa murangkep cahya sosok kaki nenggala waduh punya orang berondol pikir dulu ayo tumungkul marang dewa terus podo marang kukul wah situ tak blekrek waduh begitu ilat dialah dadak lo singkal lah singkal ketok ini payu tawet ayo gandeng hati iki pusaka temen tak gawe ngene iki kaki nggolong ngene iki nek mburi ku akeh iki nek Mbah Qasim live lelang keris sak Indonesia akeh iki tak jajal ya go piro gak 20.000-an paling Krismo oleh nok Brawijaya candi nok candi dina minggu niki tak joming niku mesine krisi ayo 200-an cepno nok dadak mati deh mati bongko yo matek wong lho pusaka kaki ngul kok anggem 200-an tuwuno tak joming matamu landhep cokor lelang saka Mbak Qasim ojo kae 3 miliar kowe bongko sing matek ya sapa aku ilmune colok iso kowe bareng lho gak apa-apa gak bolong
Lho sing kok tunjuk gak bolong tapi lek mburi iki bolong gondrong. Yo yen kaya ngono. Tak sundep pusaka ora bondo tak sembah dramamu ayo empano rene dik pusakamu bogingan ae. Pusaka ngono jare landhep ngolen kan dibrau kok dadak. Kalau undangan satu saya pakai 6. Gitu. Aduh. Aja digawe mirang, aja digawe malu. Luwe becik aku patenono, lho kok gampang mateni wong. Wong umur gak melok duwe dadak gampang gumpung gawe patining wong liya. Yen kaya mengkono seleramu gak tak pateni, mung tak jambak rambutmu kang tengah, tak bedole sak perangan, apa kedadian kang ana iki mengko? Baladewa ingkang sampun ambyuk kepupu depaning bumi. Ibaratnya temun mungsuh duren. Durene Antasena timuning Baladewa rempu mesti. Kacarita Raden Antasena ngedalaken bejijating rambut kang kenceng unyeng-unyenging Baladewa sega den perkes rapet dibundeli kaping pindho dipethuk saking batring Prabu Baladewa Badar Wikar sejatining Gendruwo Sudameya. Ramene kaya ngene kok dinyak 11 juta. 11 juta ya tak kei mercon. Ya tak kei Jalan Kepang Kediri Senterewe. Tak kei Barongan, tak kei Ganongan, tak kei Sembarang Kalir lah. Amrih payune. Cindene ya mek 5 lek 200-an 1000. Panjake 150-an nek 15 ya mek pira. Dhuwit tutu aku sing luwih akeh meneh tak tukokno keris. Sing tak kuwatiri aku mulih gak dikeki dhuwit rek. Aku mulih digawani keris nonyor ae ngono. Gak bayaran.
masih keris buri lho tutuk kulo Mbak Kosim. Pandhawa Cinarita pamor Nagaraja. Aduh aku patenono. Aku patenono Raden. Aku patenono. Awakmu sapa? Aku Gendruwo Sadamewa. Gendruwo Sadamewa. Nak ngono lak bolone Ratu Laknat ana ing pasetran Gandamanyit ana dandang mangun iya. Aku iki anak buahe golek panganing madu barat kaya mengkono. Waduh, colongan. Wong Kresna. Ya, apa ento seno? Iki lho. Dulur Rika iki tibake Gendruwo. Dulur Rika iki tibake Gendruwo. Mangkan lek duwe dulur wis ngati-ati. Kadang-kadang dulur iso dadi Gendruwo. Ya kon gak tak gawe pati. Bali yo menyang Dandang Manguri. Tapi aku njaluk aja pisan-pisan ngridu Balaputra Pandhawa. Yen nganti kon ngridu Balaputra Pandhawa, Sadamya lan kratonmu bakal tak orat-arit dina semengko. Wah, Raden. Matur nuwun kula tak bali menyang Dandang Manguri.
kalangane munajek ra rame jare. Begarame gak payu nek kono-kono. Wong pancen carine bardi lho carine colok. Munajek wayangane. Tutuk Jawa Tengah, tutuk Jawa Barat barang. Ya pancen yo mergo murah iku apa. Antasena? Iya, Wong. Tibake kananing Diwarawati peteng dedet lilimunan anane mendung gumpala ampak-ampak wis tak padangno. Sore mau Bathara Kresna nak ya wis janji marang Antasena esuk sore yen bisa madangno ruwet petenging Ndwarawati Antasena bakal ikut tuduhna ana ndi bapak dina semangko umpama wis mati ana ndi batu nisane yen ana isih urip ana ndi papan dununge kaya mengko. Antasena iya kok kon laro sih sapa aku lho ya ero lho wong ngarepe kok garu ya maksudku kon lak ngendika yen wongmu Bathara Kresna iki pandal maning Sang Hyang Suman paniti sing Bathara Wisnu ya ben bengi krungu ngene iku Bathara Kresna titi sing Bathara Wisnu Sri Nalendra Bathara Kresna Sri Wiji Nalendra Ratu Bathara Dewa Kresna landhepna bening landheping pamikir bening yasa lina ing pantaraning dalu tansah memulat memuji marang Gusti Kang Maha Peparing mula Bathara Kresna diwenehi kawasitan kalantipan lan kawicaksanan. Semono uga putrane Yayi Werkudara kang ana telenging samudra putune ya putune Sang Hyang Baruna kapetongane tedhak turuning Sang Hyang Naga Raja Basuki kang manggon ana kayangan Satpertala. Sik wae. Rika kok ngarani ana kayangan Satpertala, ana ngarani kayangan Saptapertala. Maksude apa? Lho, ngene. Sat iku wilangan utawa angka tegese 6. Lah bumi sak 6 sing manggon Sang Hyang Naga Raja Basuki nalika semono ana lakon sesaji naga putraning Prabu Parikesit kang aran Raden Sanjaya kang jumeneng ana negara Yuwastina goleki sapa sing mateni Parikesit dianakno sesaji naga nalika semono. Lah putra wayahe kang anggone mertapa iku tedhak turuning Sang Hyang Naga Raja Basuki manggoning ana Satpertala. Lho jare bapak lah yo duwe bojo ana nggoning kayangan Saptapertala. Sapta iku angka wilangan 7 sing manggon adine Sang Naga Raja Basuki yaiku Sang Hyang Hanantabuga kang manggon ana Saptapertala. Beda. Kan gak maca buku ta kok. Wong kula nyantrik nek mirengaken kuping tok. Kadang-kadang krungu, kadang-kadang mboten. Ah, ngene ya Antasena. Aku ora bisa nuduhno ana ndi papan dununge wong tuamu awit yen nurut Bathara Kresna dina semengko wong tuamu iku disengker dene dewa. Besok ciliramu bakal ngerti ana ndi papan dununge wong tuamu. Nanging aku duwe sarana prasarana. Duwe sarana prasarana apa? Manungsa iku ngeblate anang dewa. Ya. Antasena tak ideni munggah ana ing Gopit Mandragini, munggah ana ing repat kepanasan, buka lawang sela mertangkep, mlebu ana bale Martapundha manik sowan Sang Hyang Girinata takono wong tuamu ana endi ngono.
diutus dideni munggah nyang Suralaya. Ya. Takon menyang dewa. Takon menyang dewa. Nah nek umpama dewa iku ora roh kaya lho. Dewa iku winasis, kok ora ngerti titahe manggon ana ndi jelas mokal. Lah umpama dewa gak ngaku, gak roh bapak ana papan ndi, iku kira-kira oleh tak gebuki ya dewa iku. Perkara kok gebuki ya mbok ngono, kepara kok apakno ya mbok ngono, tapi Bathara Kresna ora ngongkon lelakon sing kaya mengkono. Tapi wae Kresna lak ngutus aku menyang Suralaya. Iya tak utus menyang Suralaya. Ya mbok menawa dewa iso njawab. Lah ya nek dewa gak iso njawab, lak wajibe tak gebuki apa. Ya wis iku. Iku karepmu dhewe, itu aku. Aku gak ngongkon kon gebuki kaya ngono. Wis ngene wae. Karya mukti, karya slamet idenono. Aku tak munggah menyang gone Kahyangan Suralaya. Karya mukti wae.
ana ing pucaking Haldaka Himalaya wonten tejo angewuh punika sanes tejane Pandhita Tapa yekti punika sasana sramananing para dewa jagat wetan ramyang jagat kulon maya-maya ana cahya kadya ruping damar nanging sunare anelahe dudu soroting Surya Candra Darukar lawan Kartika punika kayangan ngondar amber bawana paku jamur kataliwarna inggih awasta kahyangan ujung giri Kailasa ujung gring Saloka ana padang dudu padange krina ana peteng dudu petenging wengi pegating paningal kakantok uruting cahya angin wong pating gemlebyar pating lancur kaya kilat sisiring langit punika renggan sarta pepaes ing kadewatan ingkang emuni piniji saking sesutya kayu sela mawa tejo kasendal mayang kinarya anjang kepi terenggan ing Suralaya tinon bale araras Marcakunda minangun candhi tinundha talundha ing Girigara saka guru kayon kang mawa tejo ompak ageng Sela Kartika jerambah linasakake linebur ngaratas praktek menun pramila katingal semorot Mengku Prabowo siang ratri datan kendhat kinarya prakandha mohong Sekar Kastuba ingkang tinunu wonten luhuring beji kalamun Sekar Samya Megar kandha wanciraina lamun Sekar Samya Kesduk yekti pratandha ing Wanciratri la sinten to ingkang dadya gegununganing kahyangan Suralaya bebisik Sanghyang Guru Manikmaya Sanghyang Jagattrana Sanghyang Jagatnata Sanghyang Jagat Girinata ya Sanghyang Jagat Pratingkah Sanghyang Nilakanta Yang Utipati Sanghyang Lengin inggih Sanghyang Pramesti Randuwanda Sang Bathara Samba ya Jolok Sanghyang Caturbudha Aditya Nirmala Sanghyang Birawa ya Sanghyang Dewaraja Dewa Esa ya Sanghyang Mahadewa Buddha Isaka Pasupati Pasuprabu Sanghyang Pramesti ya Sanghyang Rudra Bathara Siwa ya Dewa Siwa ya Siwa Buddha inggih bebisik Sanghyang Wisetsa angratoni sambyaning para dewa widodara widodari Apsara-apsari miwah angratoni jagat triloka nuju Ari Respati Sanghyang Guru miyos pinangkil wonten madyaning bale Araras Marcakunda Lenggadhampar Selakanta waru binangun sesemok lembu handini dene Sinewaka kaya para apsara kang samya ngampil upacara kadewatan nenggih kayu klepu dewa daru gedang mas popos sinde debok swasa Sekar mayang kang sarwiruni lenggah Sanghyang Girinata ngadhep tetuangganing dewa nenggih Jawata saking Sidik pangudal-udal wisik Sanghyang Narada Sanghyang Naradadi ya Sanghyang Kaneka Putra Kaneka Sabda ya Reksi Kanwa Buddha Dewa Resi Wantek Gresi ya Resi Hanggara kasambet pisawanira Jawata kaendran bebisik Sanghyang Endra
Sang Hyang Sukra Suropati inggih Sang Reksi Upadya lenggah mabuka Sundarearsa satemakonjem kumungkul wandananing Kusya Satata lenggah Sang Hyang Manikmaya sigra kawedhar sabda mangkono ijil pangandika ingkang kayangan miyosing lisan Pandhawa manembah suwung smedine Hyang Sukma sesemitaning Sundana langgen Kakang Narada Kakang Boyanapi Kakang kawontenanipun bali marca kundha ing dinten samangke Kakang Narada dedek wong kelawang bapak pong anake wak sempong mati apa pong legih wak sadi mangan srebeh gak entek dipepe ana ing tembeh weleh Kanjeng Guru menawi wonten gene bale marga kundha manik boten wonten sambi kala menapa-menapa para dewa samiya raharja yai inggih syukur menawi kados mekaten kakang kawontenanipun bali marga kundha manik Guru kaya ngapa catetanira catetane kaya ngapa ana bali marga kundha manik kaya ngapa kula niki mung saderma jithik enten ala kula catet ala enten becik kula catet becik kula niki wonge jujur apa anane kopi susu kulane Jawa
susu kulone pasir kopi susu barista kulone abang kopi susu barista gula kerek kopi susu gulane entek ae iki kaya apa wis kukut padha-padha nyemburu sirup sawetara iki Kakang Narodo untaping singate lembu andini kadya wonten titah Pujangkara ingkang minggah dhateng Kayangan Suralaya Kakang sekething lawang sewu mertangkep kedah dipun tutup Kakang anak ulun Bathara Endra Bathara Sukra Bathara Penarian ayo enggal tutupen lawang sewu mertangkep ingkang kautus nginep palawangan selo mertangkep dumadine palawangan selo mertangkep asmaning selo mertangkep ana kawujudaning watu amba gedhe rong perkara nanging sejatining sawiji yen katutup rapet ora ana ngreret ora ana tengerang gedhek jalma lipat seprapat tamat ora bakal bisa geser utawa ngelih palawangan kang wis ditutup dasar kersaning yang manuk sampun kinersakaken dening jagat Raden Antasena nadyan lawang selo mertangkep sampun dipun tutup dipun geser saged mengo mlupat dhateng lebeting Bali marga Kundha Manik kaget sang Bathara Sukra pangal kita ulun Pujangkara mandhek oh aja mbok batu-batu oh
juga ning kita titah Nayu Martawa. Anak ulun juga ning kita titah Nayu Martawa. Kaget risang para dewa. Kok ana saweneh titah swanta bisa mlebu ana bale sela mertangkep. Bale Marcakunda manik kene. Ana titah kok bisa geser lawangan sela mertangkep. Iki sapa iki sapa iki? Ya dewa. Sadurunge aku kepareng ngaturno bektiku kunjuk marang para dewa. Ana ngarepku dewa sapa sing ngene iki jane. Anak ulun juga ning kita. Yen durung mudeng marang jeneng ulun iki Sang Hyang Bathara Pangarian. Sang Hyang Bathara Pangarian. Sing mburiku dewa sapa? Titamu Jangkara. Ulun iki Bathara Sambu kaya. Ya Bathara Sambu dikae. Titamu Jangkara. Munggah ana ing nggening bale Marcakunda maneh duweni wigati kang kalangkung wingit apa bandur wani munggah ana Suralaya mongko jeneng panan para iki kudu ngerteni Suralaya Surawani Layapati sing munggah ana Suralaya iku bangsa alus bangsa sukma bangsa roh lah jeneng kanan wis badan kuwadakan ngagem badan ladak kok banjur munggah Suralaya iki kaya apa? Lho lak yo setoli. Ora ana wong kang bisa munggah Suralaya yen isih ngangge badan ladak. Lah Antasena munggah mrene. Iki wigati banget. Mung saperlu aku melu takon. Sapa wae ana donya kono ora ana sing ngerti ana ndi bapakku yo nang ndi. Bapakku lunga nang ndi? Yen wis mati ana ndi batu nisane? Yen isih urip ana ndi pelenggahane? Wong tuaku ora ana sing ngerti. Lah mula aku munggah Suralaya. Jare dewa iku keblating panembah manungsa ing Triloka Bawana nyembah dewa. Gunane wong disembah kudu ruh marang sing nyembah. Lah mulane aku munggah Suralaya dewa, aku njaluk tuduhno ana ndi bapakku Sena dina samengko. Anak ulun wibaning kita titah Nayu Martapada. Yen jeneng para takon kaya mengkono iku dudu wewenang ulun, jugu wewenang ulun, ulun ora ngerteni, ulun ora ngerteni. Dewa. Yen ana dewa ora ngerteni ya. Berarti dewa iku lak ya gak patek awas. Kudune dewa disembah titah ana Mayapada, kudu sapa wae titahe. Lah aku mung takon siji, umatmu sing aran Sena iku saiki ana endi? Sena iku ana angguk endi lah. Anak ulun yudane gitu. Bares kures jeneng ulun orang ngerteni marang keberadaane wong tuamu ana lho nek ngono pancen dewa yen ora roh jawabane wong tuaku ana iku dudu dewa ulun iki dewa nah nek kon iku dewa tapi gak roh luwih becik tak perkara dina iki anak ulun aja kepurungsu kaya ngono aja ngege umur yen kaya ngono kon ku tak bandrut ana ndut maniluka tak kum ana kawah candra dimuka wis gak peduli aku wis kadung wani ngene iki sapa tak lawan sapa tak lawan waduh yen kaya ngono ora gelem bali menyang Marcapada wah katon tak kothok ana ndut pengamun-amun ana ndut maniluka sembarang sak karepmu waduh wani marang dewa wis kadung ngene iki aja kok goceki aja ate kok goceki ngene iki wah nek dijotos gak kena
Dewa tibake lukit dewa. Dewa tibake digdaya dewa. Rumangsaku rambut tak jambak tak jeling pipine ora kena. Tak gejrah dodone ora kena. Tak antem sirahe ora kena. Lenane Antasena wadah aku dikeperuk dodoku. Aduh seneng mati aku. Ya apa caraku mbales iso menang karo Dewa. Caraku mbales iso menang karo Dewa. Lho lah iya. Aku lak eling ngomongi Cak Kamal biyen. Aku eling ngomongi Ki Badranaya Semar. Mbok menawa ana titah maneni Dewa. Cak durunge ketemu Dewa, Dewa kudu disembah ping 3. Yen Dewa wis disembah ping 3, ing kono cara wong Ngayuda dol tinuku antem-anteman ijol-ijolan, iso ngepruk, iso demok, iso nyenggol. Wah, ya. Yen kaya mengkono mangke Rama Semar. Eyang Semar tak gatekno apa pangake Dewa tak sembah dina semengko kon tak sembah. Duh pukulun Sang Hyang Bathara. Pangarian pukulun. Bekti kula tumanduk wonten sandhaping pepoda pukulun. Sembah sungkem, sembah sungkem, sembah sungkem. Wah. Yen Dewa wis tak sembah ngene wah. Kelakon bisa gawe pati. Sembah sungkem Dewa, sembah sungkem Dewa.
ulun dewa njaluk disembah dhisik. Tak sembah kabeh dewa. Kulun panjenengan menika dewa. Anak ulun yuganing kita jeneng ulun Dewa Bathara Sambu. Dewa Bathara Sambu. Aku melu takon Kulun. Takon apa Titaswanta? Bapakku Sena ana ndi Kulun? Anak ulun dewa ora ngerti ana ndi papan duwe papan dununge wong tuamu aku ora ngerti lho. Ana dewa kok gak lho. Ana dewa kok gak kon dewa capopo. Ayo Marcapada bali menyang Marcapada, bali menyang Marcapada. Lho, lah kok enak. Lah kok edem. Dewa sapa? Sang Hyang Bathara Brahma aran Sang Hyang Bathara Brahma. Tapi lak ya dewa, ya aku dewa. Lah, yen dewa aku takon, bapakku ana ndi? Yen mati ana ndi papan dununge? Batu nisan, yen isih urip ana ndi oleh lompro ya. Karena ulun juga ning gitu. Dudu wewenangku, aku ora mengerti. Wong tuamu ana ndi lho? Dewa ditakoni gak iso jawab. Dewa capopo. Dewa kok harus angin dinggone lawang kali kangkung wekasan ngejatri isine woluh wong lan kikire ponglu bapake kuntul malayang manuk miber ngungkuli langit kusuma kanjrah ing tawang gedhet ates aku nyuwun landang biru
aku dewa. Aku duduk dewa, aku Bathara aku. Apa bedane dewa karo Bathara? Nek dewa iku kaya malaikat. Nah nek Bathara aku tukang pijet. Kok gak enak. Mandek isik. Kon dewa ta Bathara? Aku Bathara. Nek Bathara Sambu itu dewa. Bathara Pangarean iku dewa. Lah kon iki sapa? Aku oniran aku. Waduh. Pukulun Sang Hyang Jagat bertingkah orang ngerteni wong tuaku tak ora tarik bare waktu. Sang bergawan katon liro ngeleng ono sapodo lo Yayi Guru niku sinten kok sajak kula mboten panggih kalih pasuryane niku mboten panggih lak mboten drondonge Werkudara niku. Kok inggih yuganing Sena ngoten ta, Kakang? Ha mesine niku mesine. Anak ulun yuganing kita. Sapa aran mule kon le? Ban Bapak Bendhek Antasena aku. Lho, jenenge anak Senane ya. Antasena. Antasena munggah. Ora tarik bali warta kundhomane iku tujuan apa? Aku ana sing ngongkon mrene. Dikongkon sapa? Goleki wong tuaku Sena. Keblet papat tak nggoning tepung gelang ubeng kiber puter giling ora nemokno wong tuaku Sena. Bareng aku takon menyang Ndarawanti. Kanjeng Bathara Kresna ya ora roh papan dununging Kanjeng Rama. Akhire aku diwenehi dalan. Manungsa iku ngeblat manembah menyang dewa sing ngerti kahananing jagat iki. Mula tekaku mrene madhep menyang dewa, takon ana ndi wong tuaku Sena dina semengko. Anak ulun juga niki Pitanayu Martapada. Bares kuwes dewa ora ngerti ana ndi papan dunungmu. Ana ndi papan panggonane. Nanging dewa iso nglungi tata cara sarana bisaning sliramu ketemu. Wah, bapakku Bendhek kaya ngopo? Ngene Antasena. Mudhuna menyang Marcapada. Golek ana gesik ing samudra. Ana nggone semenanjung ing segara. Ana kali tempur. Yen wong tuamu biyen tau mertapa ana kuno, lah mestine saiki yo manggon ana kuno wong tuamu. Wah, Bendhek bapakku yen kaya ngono, aku njaluk pangestuning Pukulun. Bathara Narada Kanjeng Pukulun Sang Hyang Girinata. Bangestana aku bisa ketemu wong tuamu. Lakon sliramu. Golek ana banyu-banyu ngono. Golek ana telenging kali tempur kaya kuwi. Oh iya. Para dewa boten pirsa wonten pundi papan dunungipun Arya Sena. Saged dipun wastani
menika tasih dipun sengker dening jagat kawonten ing Werkudara. Mila ing mriku Raden Antasena kapure mandhap dhateng Mayapada. Kongkon ngati ana ing sunggapaning semananjung segara. Njujug ana marganing kali tempur. Ing kono Antasena margane ketemu wong atuwan itu. Anak ulun yugane kita yo tak ngestoni. Naroda bapakku pengestonono Antasena bapak anak ulun yugane kita. Jon pengestoni kabeh ketemu marang wong atuan iki. Sabet biar kataliko wau mboten anyerosaken lelampahan ning Raden Antasena ingkang ngolatituk wonten ing telenging sunggapaning segara jujug ana inggening kali tempur. Kacarita ing mriku tunggil lampane nanging beda ingkang den cariyosaken anyerosaken ingkang Kawinursita Ki Badra Naya Semar Sumawana Bagong saha Besyut ingkang lagi tetembangan. Ngedhep meja karon
telap telepokok anggir wareg nadyan prasaja lawuhe mengko mung sega jagung nganggo lawuh sambel kemangi ora lali lalapan pete jengkol libon puluk telep tanpa ringo rampung mangan ngombene banyu kendhing utut rokok lentengan Hey!